Dewe kok. Iya kok ono. Aku gak pernah. Aku gak ngerti kok ono. Iya aku kan gak ngerti kok nek gak dhewe kok. Murid yang tidak diakui makane. Lah iya kan diakui kan. Kamu ngono nih. Kopi yang meru sampean. Kan mesti gone gak duwe HP. Sumpah gak sumpah. Aku diakui kan gini. Kalau kepada nih. Yang kait tanggal. Ya kali kawit tanggal. Aku tak ono. Omaku ono, Oma. Lah iya, nek sampe setorno. Mungkin tak gakno kusuk akeh. Tak resep. Dadi numpun to kok. Dak, iki nek isa apa nganu ka isa. Itu kan ngerti kan kadar yang urip aduh kan HP ya wis. Gak apa nek
baik. Lah, sing akeh kebutuhan dia apa sebetulnya itu balik ku. Baik, kalau orang jadi kok enak dhewe kita balik mau yo kali nang iki. Maksudnya kan berarti aku lho aku santai aku iya. Ngono ya. Ya pesen. Juan kena pasang iki. Ya sapa? Oke, Bu. Ini bang sapa iki Pak Gus iki? Bu. Hei, Pak Gus, ini bang sapa?